Loh, Rep. Kenapa nyedaki Saropa? Lho kate lapung Saropa iki ponakku. Kan aku gak ngerti nek wiwit saiki Saropa iki dadi tanggung jawabku. Aku sih dipasrahi barek Pak Ridwan. Lah wong sak atase kon kusir dokar ae. Saropa wis umum nek ponakane Sarip. Kate tak apa-apakno, sapa sing gawe masalah? Lho, nek saiki wis ana sing tanggung jawab, nek ana sing nggodha Saropa sak nggon-nggon, ya aku ya Paidi sing Lekno matamu, aku gak nggodha iki ponakan, aku nek perlu masalah keluarga. Lah perlune apa? Kon gak perlu ngerti, saat telepon kusir dokar. Gak perlu ngerti masalah iki. Lho ya gak iso ngono, wong aku dipasrahi, aku sak urarane ya kudu ngerti apa keperluanmu. Lah nek kon medhi karo aku berarti kon deder perkara. Lho iya ya apa? Wani kon karo Sarip. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih wonten ing adicara Jagongan Kirun wonten ing HM Sakirun Channel. Nah, menika kala wau mujudaken cuplikan salah satu cerita dari Sarip Tambak Oso. Ya ngono ya, Cak ya. Iya. Ya ngono mang Cak. Dadi aku ki ya gumun wis. Tuwa-tuwa nyatane iki mbasa nggawe peran ngono ya petentengan ya apik tenan iki jan iki ya. Ya kabeh iku kan teko karakter. Iya. Si Cak Sentot masih wong ketoprak tapi ngerti karaktere Paidi. Nah, awake dhewe asli wong silut. Nah, makane kuwi tak simak kaya wah ludruk tenan iki aku ngono ya, Wan. Ya kabeh iki disinau. Ya najan aku iki asli ketoprak, ning aku ya tetep kepengin iso lah. Iya, kepengin iso ngludruk. Apa eleke wong kepengin iso. Iya ta? Iya. Makane ya kaya sampean ya kudu ngono. Sampean biyen wis tahu melu. Iya, ora ketang ya tahu ya memang ya tahu pirang-pirang anu ki ya pernah ngono kuwi tapi ya rasa ki mbane ya gak kaya wong asli wong ludrukan tenan nek tak omongi ya padha karo anu sih Cak Pur. Iya. Kaya aku pernah jak nang ketoprak, gak paham cerita ketoprak, gak paham dialoge ketoprak ya sih. Ah, sak enak-enak aku lho, ya sik enak wong ketoprak. Iya. Tapi nek gak ngono lak gak iso sinau. Iya. Iki ya tahu lho. Iya. Mas Samu iki tahu dapuk dadi pati ketoprak ya tahu. Tahu, tapi gak enak belau. Ya, gak enak. Tapi nek upama ora ning abahe Sakir, awake dhewe ora mungkin iso petuk ngene iki, iso jagongan ngene iki. Mergo jaman syutingan Indosiar nyatane kolaborasi antarane Ludruk sakmene dina, terus ketoprak sakmene dina kan awake dhewe iso campur, iso ngomong-ngomong to. Jagongan Kirun iki. Iya. Iki manfaat men. Iya, Seniman-seniman sak Jawa Timur khususnya sing ludruk lho ya. Iya, gak ono sing gelem uri-uri kaya ngene Paski kene. Iya. Iki temen ya. Iya. Iki sangat peduli temen. Ngene Paski Abah Kirun iki. Iya. Kayak ngene iki kan padha karo ngekeki pelajaran arek nom-nom sih. Iya, bener. Katik Abah Kirun niku cara ngono sapa sih sing gak berhasil dadi murite nek kene. Contoh wis akeh gak perlu diomong. Ora perlu diomong ya. Dia nek ndapukno wong lakon Sarip mesti dia iki karaktere gak cocok iki. Wedoke gak cocok iki. Tapi dadi nang apike. Dadi nang apike. Terus lulusan teko kene, teko pas iki, ya mesti dadi apik temen. Ya sutradara iki kan iso menilai. Lah menilai sutradara iki kan dari pakulinane pentas. Iki nek iki dialoge sakmene ukurane, oh iki dadi Sarip pantes. Nek sakmene iki, oh iki dadi Paidi pantes. Nak mesti iso ngukur ngono nek sebagai sutradara. Contoh nek lakon Sarip iku di mana ludruk ku padha Capur. Iya. Padha. Tapi setelah dibedah ngene Paski karo Abah Kirun, Pak Sentot ya aku Sarip ternyata gak padha karo ludruk-ludruk biyen sampai saiki gak padha. Nek ludruk biyen ku lak Sarip etan kali kulon kali. Iya. Ternyata aku surupe merono nang Tambak Oso kidul kali karo lor kali. Nek sing kidul kali ku nggone omahe Paidi, lor kali nggone
nggone Sarip. Nek mbiyen tanah ya bener, Cak. Antarane Kulon Kali karo Etan Kali. Jagoane Kulon Kali sapa, Etan Kali sapa. Pancen ngono nek mbiyen ludruk-ludruk mbiyen. Lah gak mikir sutradara biyen kan gak mikir sampai kaya saiki. Iya. Dadi mikire teko kidungane ludruk. Ludruk biyen nek ngidung lah Etan Kali, Kulon Kali lah ngono. Lah dipekno teko iku. Kaya aku dhewe yang nglakoni ya Etan Kali, Kulon Kali. Tapi aku gurung ngerti lho. Dipekno saka kidungan niku. Iya sih. Lah berarti gak ngerti asline Paidi iki pener iki Etan Kali apa Lor Kali apa Kidul Kali. Ternyata kuburane Paidi Kidul Kali, nek Sarip Lor Kali. Omahe lho tas dibongkar. Lah eman ah. Termasuk kan cagar budaya iki. Cagar budaya ya bener Cak. Daerah Sidoarjo. Iku aku weman iku wis. Iya iya. Bongkar weman Cak Pur iku aku. Nah, saiki genti ngrembug bab iringan. Nggon iringan ki kira-kira nek ludruk karo ketoprak padha apa ora ya? Iya. Heeh. Nek ketoprak kuwi ana adegan kae, nek adegan sing ratu walusan ya nganggo iringane ketawangan. Nek kanggo adegan sabrang kuwi kanggo ngawali adegane ya ladrang. Lah ngono kuwi. Terus nek pas adegan tangisan ngono kae ya ana telutur, ana tembung telutur. Nek telutur iku ya apa Godot? Telutur. Heeh. Nah, ya kanggo nangis ngono to. Ngono kanggo nangis ngono. Iya iya apa? Nanging nanging nong lah ngono kuwi sak terus sampai santai iku kanggo iringan ketoprak ya. Wong susah nangis. Kuwi iringan nangis. Lah nek ludruk apa ya nganggo ngono iku, Cak? Ana. Ya padha kok. Padha. Padha ludruk iku nditike nanggone tung tak top iku ludruk. Oh iya. Nek pemane ditabuliyane iku jula-juli biasa. Iki lho cekelen Sarip arek Sidoarjo. Nong gak enak. Oh iya Ya iya. tung tak top. Jenengno anak bareng niku lak ono. Nah, iki besok nek gedhe tak jenengno Joko Purnomo tung tak top. Gregete penonton, gregete penonton ku ono. Dadi gawe mbuka wong gak ngantuk ngono lho Godot. Oh iya iya. Lah saiki nek terus pas adegan susahan misale, kuwi ono. Ya ono sih Go. Cuma aku gak 100% paham gending. Cuma ya dhewe kulino soalnya nyambut gaene ono kono, gelute ono kono. Tabane dedet tak tung-tung niku gending apa? Iya. De ning nong nang. Nah, iki kembone Sarip. Terus ayo lah. Enak ayo terus no. Walah Rip Sarip. Kon kok kebangetan ya Rip. Lho. Dadi ana iramane aluse ngetutno gending. Oh iya. Dadi ana nadyan beda dudukane tapi situasine wis iso membawa peraga iki susah. Dadi antuk-antukane penonton ku tipe ku ana gregete lho. Gak beda lakon saunggaling. Heeh. Saunggaling nek nyodor. Heeh. Diringi gending kurucilan ku lak enak kok. Tak den. Oh iya. Yung Dewi Sangkro. Riko nek turu nang melek nek mlaku kesandung nek mangan kesertono yung. Anak Riko reang Joko Brek nyodor gendera tunggul yudo. Sing diapit 1000 kitiran menara galak yung. Tung tak tong wah iya. Iya. Kan ya padha iringane cuma anune dhewe ngono lho Godot. Ah iya. Heeh. Cuma beda dudukane. Beda dudukane. Tan karo dudukan kulon. Karo ngetan karo ngulon ngono. Nek awake dhewe nek toprak ngeblate rada ngulon, nek ludruk ngetan Jawa Timuran kan ngono. Wong awake dhewe iki
Ono kene ya suwe lho nek paski kudu. Iya. Tapi nek abahe Kirun gawe cerita mesti sairingane. Lho iya. Lah sairingane ya. Iya. Lah ludruk-ludruk saiki gawe cerita wis gak paham 100%, isen-isene gak paham, panjak gak tahu dikandani. Nah, ya iku. Lah Iya. iki aku sistemnya kene, sistem paski. Iya. Dadi nek gawe cerita ya tetep aku iringan panjak tak celuk panjak Ya. iringane ngene. Iya, Kuwi iya. ambre sinkron antarane Pemain pemain karo pengiring. penari. Lah. Jadi gak pengiring itu gak selalu ngabani. Gak ngono. Iya. Bener. Jadi tiap adegan, tiap kelir kok bariki iringane apa, bariki apa. Iya. Wis ngerti. Dadi tak terapno ngene. Masuk ono sing nonton, gak ono sing nonton tetep tak terapno. Iya. Apik iku, Pak. Apik iku. Lah penolak ro dagel sampe sih. Oh iya. Lah iku lak duwe ludruk ah. Duwe lojo kan? Lakone wewe putih gandrung. Geger Gunung Wilis wewe putih gandrung. Iya. Ah, lak ono adegan polo ah. Iya, iya. Lah nek polo metu lak tabane oret tung tak top no tung tep lah ngono ah. Iya. Ah, pinara di polo. Agri lah ngono. Agak ludurke sampe. Polo metu. Oret tak dadang nung. Kita di polo bingung. Lho kok ya apa kok iringane ngono iku? Panjake gak dikandani. Oh. Keduane panjak gak ngerti iringane ludruk. Nah, kesalahane ya ning Lah, kuwi. iku cara ngono nek panggungan kecelakaan to, Gu. Iya. Nek istilah panggungan kecelakaan ngono. Tapi untuk wong ludruk wis gak ngerespon ya, wis digawe biasa ngono ae. Makane ketoprak ludruk iku perlu dianake penuangan. Lah, iku paling bener. Penuangan ki ya kejaba pemaine sebagai pengendang terus karo penyaron apa bendemung lah salah siji sing melu ning jeroning penuangan kono. Perune ngerti apa engko sing dibutuhke dalam waktu adegan kuwi. Ya bener, Cak. Jadine- Ojo dumeh ngene lho, Cak. Ojo dumeh aku wayang senior. Ojo dumeh aku wayang sing ngene-ngene. Iya, Jadi, lah nek pas ki main ludruk Kirun CS gak peduli ku teko Sri Mulat, gak peduli teko artis, tetep proses. Iya. Satu hari khusus baik kerawitane, Iya. baik artise, yang masuk cerita kan diproses kabeh nek kene. Iya. Ya toh? Ya apike panggung ki mergo ya saka iringan, saka pemain. Lah. Ngono. Dadine iso dadi siji. Warga pemaine apik nek tabuhane kompleto. Lah iku. Kan ya dadi kecelakaan mbok omong ngarep mau. Iku sering kejadian ngono iku ya, Nah, Bu. iya. Mas ya pemain apik, pengiringnya apik kuwi nek antara pemain karo pemain iki gak sinkron, misalnya gak sepel. Gak sepel. Iki dadine ya gak anu. Tapi Perune sepel ki apa to? Pingponge Antawacana utawa pingponge dialog ki ben penak. Iya. Nah, dadi ngerti iki lah engko nek ora Hari semayan bagi. ngono ya terus Rene ngomong bla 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 Rene. Nah, bla, iku mau bla, kan bla. segi iringan karo pemain. Lah saiki kostum, Cak. Kostum. Kostume ludruk iku piye? Kostum ludruk ku ya pengaruh. Nek sing wis pengalaman pengaruh lho, Pak. Iya. Pengaruh ngene, Cak Pur. Saiki nek lakon anu, upamane lakon Sogol. Lho. Nggih. Lho nuwun, Lagi sapa monggo sing anu ngirim paketan apa, Mas? anu senes paketan. Apa? Niki kula ajeng enten rempelu. Rempelu. Anu perlu kalih ndika Loh, Cak Mujek. lah sampean perlu anu apa kali kula? entuk calangan ketok Eh? Ketoke wong calang ketoke. Nggih, niki ngeten teng daerah kula niki kan ajeng ngawontenaken sedekah bumi. Heeh. Terus niku ajeng betahaken ludruk. Tenan to. Iki, Cak. Kon niku Lah, aja guyon lho ya. Saestu Temen ta? kangge bulan ngajeng niki. Tanggale. Tanggale niku 2 Tanggal 20 bulan ngarep. Malam selikur. Wah, kosong bener. September. Ah, rejeki.
rejeki. Wong urip iku sing didoleki Rejeki. Terus ya apa? Niki saking panitia sampun nyiapaken dana sekitar 100 yuta. 100 juta. Oke. Iku termasuk peralatan komplit lengkap melok ludruk. Komplit. Tapi ngeten, niki upami ampreh dadine wong jenenge wong dibutuhke, kare sing butuhke kan harus serasi sejalan. Iya. Ampreh dadine upama nggen kula munggah nggen jenengan Dun. niki upami 5 yuta komplit sak krawitan pripun? 5 yuta komplit Sak krawitan. sak krawitane. Iki jenenge rejeki. Kon tau esuk-esuk dientup kala jengking. Derek. Hari ini tak entupno kala jengking. Kon niku 5 juta njaluk lengkap kok kon dodol gelora aku. Kula ngeten, kula rakon pun matur to Pak Mujek. Ludruke jenengan pun kondang tenggen kula. Nek warga kula niki mboten ditanggapke ludruk jenengan, luwung pindah kakak. Palang pindah kakak. Ngirin, Palang pindah kakak gak apa-apa. Cek pindah ae. danane apa pinten? 100 yuta. Terus sampean nanggap ludruk? Nek angsal niku komplit nggih krawitan, nggih komplit sak tandake napa? Niku 5 yuta pripun? Niku badhe sampean kokean. Lah ya sing 95 ki nyangen. Loh. Lah sing 95 ki ning ndi? Segalanya kan butuh akomodasi, konsumsi. Terus sing mangke panggung, panitia. Terus niku napa-napa kathah rekene. Akeh badimu ambek ketuane ku. Lah sakniki pripun pun ndang maringi rega pinten? Wah, iso umum ludruk iku komplit lengkap sak panjawan iku swidak. Swidak nggih? Iya. Deal nggih? Deal. Niki ngangge panjer napa mboten? Lho, nek kon duwe dhuwit panjerono, nek gak duwe dhuwit ya gak usah dipanjeri sing penting tanggal karo bulan. Ning lakone nyuwun lho niki. Lho. Jalukan. Disaguhi njaluk apa? Jalukan. Njaluk lakon sembewarang tak turuti. Pokoke aja njaluk lakon mudune lentang karo bulan. Oh mboten. Sing ngenten gagayutane kalian acara nggen kula niku sedekah bumi niku. Acarane ya apa sedekah bumi nggonmu? Nggih niku syukuran. Nggih. Terus Sing ampres sae sing ruwame ket sore niku perang mawon enten mboten. Ya ana sing samak mati ana kok. Ya perkara kok tanggap ngene iki ludruku mati telu. Ya ampun nesu Mulai adegan ngarep sampak mburi perang digebuki Lah kancane. iya. Wis Nggih pokoke niku sing damel rame nggih. rame. Pun mangken mawon. Mengke nomor rekening jenengan paringi kula mengke kula TF. Mbok maju iki. anu nomor Kumpul HP-ne mondol sama? maju. Nomornya 085 Nggih. 856 611 ndang gendung. Klek, klek. Bapak. Oh, nomor kok anu. Oh, anu sampean simpen nomor kuwe. Oh nggih. Ayo. Nomere sampean pinten? 081 081 01 01 kosong semua. kosong semua. Maksudnya kosong semua belas mboten enten nomere. Blas. Sampeane nomere mawon jenengan Pak Mujek sebagai sutradarane jenengan. Aku 081 081 3 ganol. 3 ganol apa? Ganol ya 300. Oke. Pun pokoknya mengke kula kengkenan lare kula. Kula mengke sing ngurusi teng lapangan mengke enten sing sowan mriki melih maringi panjer. Nggih. Pokoke tanggale ampun kesupen 20 malam 21. Nggih. Desane niku Ringin Rejo. Ringin Rejo. Nggih, riyen niku- Kelurane, Batak Sewu. kecamatane, Lono-lono. kabupatene. Dereng didamel. Wah, iki wong gendeng. Sampean Wong pun nggih kula gendeng pamit iki. nggih pokoke Nggih. tanggal 20 malam 21 pun kesupen. Iya. Swidak Swidak lengkap. oh lengkap nggih. Sak panggung rejing lho nggih. Iya. Pun matur nuwun. Nggih, nggih. Apunten. Nggih anu. Matur nuwun lho. Nggih, hati-hati Loh, ning dalan. Niki Pak Pur Gajah to? Lah, rumah samu Ya kok sungguh. ampun, Kok tasik yo- urip apa Pak sampean? Leh, rumah samu wis mati.
kula kinten nggih ampun mati riyin. Rumah saku kok yo. Pun pamit nggih. Yo, Siap, hati-hati nggih. ya. Nggih, monggo. 20 malam selikur. Suwidak juta. Kadi 5.000 kula berarti mengke. Gak masalah iku rezekimu. Elah. Hen. Iku mang Cak Mujek. Cak Purgajah. Ya. Iki jagongan iki mau lak entuk tanggapan. Nah, Ya, acara ae dhewe rembug acara jagongan kirun, nggih. Wong urip iku sing didoleki lak rejeki. Ana wong calang rega suwidak tanpa DP. Tanggal wis karuan, bulane karuan. Ya. Lah saiki manut karo peno sing apik iki ya apa? Ah, nek masalah kuwi cerita ludruk engko lak tak pasrahke Sampean. Ya. Mergo sampean sing luwih pono tentang cerita-cerita Celudruk. Nek jalukane iki mau kan diukehi perange. Akeh sing rame. Lah aku engko bagian nata kostum. Nah, Ya kostum ambek iku mau. main Oh rek. iya, main Mas yo ngono ya main. Ning sing genah iku kan bagian kostum. Iya. Sing paham. Iki ya Kostum pemain. iku kudu apik. Soale bagian kostum iki ya gak gampang, Cak. Iya, iya Nata pancen. kostum nek misale lakon pendekaran iku ya kudu ngene. Nek misale lakon apa kae ana londo ya kudu ngene. Nganggo londo, Sing demang-demang kostum iki ya londo. kudu ngene. Pengaruh kostum iki. Iya. Saiki nek lakon Sarip. Lakon Joko Sambang. Iya. Untung Suropati. Sarip gak ana blangkon wis ngomongi bingung lho, Gu. Nata omongan iki wis bingung, dialog Iya. iki lho bingung. Iya. Soale ana blangkon. Blangkon. Lah, Iya. ate ngomong, "Ya apa rek?" Blangkone ana. Lho, ya. Iya. Nek lakon pendekar nek ya biasa udenge Surabayan Kempleng. Ya. Lho, Mbok, nek riko lho, cocok ambek kemplengane. Tapi nek gawe blangkon, lho, ya apa rek kon iku rek? Lah sungkan blangkon iku. Ah, iya. Pengaruh lho Jadi, sampean iki. kostum iku pengaruh. Heeh. Sia penganggon barang iki ya pengaruh. Heeh. Nek macake kejawen terus arep ngomongnya Jawa Timuran. Jawa ya. Timuran ya. Yo gak ono sing nuntut cuma perasaane Iya, rasane awake dhewe iki lho. Rasane awake dhewe kan gak enak ambek blangkon iki ya. Iya awake dhewe pemaine mosok kostume ngene arep ngomong ngene kan yo. Ya nek ana kekeliruan ngono iku kadang ya sing salah iku sing nata kostum. Mangkane jagongan iki kan yo penting to, Cak. Mengarahkan kostum dan pembicaraan antarane nek kostume ngene bicarane kudu ngene. Nek kostume ngene kudu awake dhewe kudu ngene. Mosok pakaian londo arep ngomong ngaten nggih. Ora pas. Wong genah pakaiane londo lho kok nganggo basa Jawa mlipis kan yo tetep gak etis kan ngono. Ya kuwi ana kewajibane dhewe-dhewe. Nek sing londone londo Jawa. Nah, kuwi merupakan salah swijine banyolan. Iki kanggo ngleboni guyonan-guyonan Ya, ngono kuwi to. nek biyen iku biyen lho Cak Sentrot londo jemblung. Nah, londo jemblung kuwi ngono. Tapi ya gurung nemokno londo jemblung sampak saiki. Jemblunge londo biyen-biyene sing wis mati. Terus sampai regenerasi niki pelawak nyar-nyari lho. Gurung iso jemblung. Ayo, ya kuwi lho sing angel kuwi, Cak. Demongi pemain saiki karo biyen ki golek sing kaya biyen iki angel. Ya gak kaya biyen persis, Go. Cuma nganuto satu misal sampean iki duduk pelawak. Tapi sampean ngerti sene-sene pelawak nang cerita. Lho, iku engko lak iso dadi nang apike sih, Go. Dadi gak ono karepe dhewe lah ngono lho. Iya, iya. Peno paham cerita iki, peno istra iki lawak paham. Peno ngerti rile. Lah peno terapno nang lawak nyar-nyar. Kadang-kadang lawak nyari gak nganut. Aku duwe dhewe ngene-ngene. Kaya-kaya digawe tapi gak der. Iya lah, gak der Akeh sing kejadian ngono akeh. Ya mergo ngono ki kurang sepel. Kurang sepel. Iya. Kurang sepel. Nek antarane dagelan iki gelem wong dagelan saiki ya jarang lho sing Iya. sadurunge metu iki kumpul sik terus ngomong-ngomong sik.
Ya toh, Iya. ngomong sik aku engko ngene, ganjaran iki ngene. Lah engko blong-blongane ngene, ya ngene. Kan blas saiki. Nah, Kan iya kuwi. Makane kan terus neng dhuwur akhirnya bodho gawe dhewe-dhewe. Gawe dhewe-dhewe lah sing dijak gawe ora tanggap. Ora tanggap ping pindho gorong roh ril-rilane biyen ku ya apa. Cara foto-foto kopine biyen ku ya apa kan gak ngerti, Gu. Iya, heeh. Lah saiki wah, aku lawak anyar rek, ganteng iso ngedung. Nah, dijaki ludruk kono, dijak ludruk kono. Ah, rumangsane dhek iku aku wis enak. Padahal ketua ludruk iku gak duwe anggota. Dadi wis pokoke ana lawak iso ngedung ya wis. Tatanane kedua ketiga apa gak ngerti. Mangkane Lah, kuwi. isane mek ketua menang duwe induk. Lah ngono ah. Iya. Terus duwe gamelan, pakaian, panggung. Menangi mek iku dadi ketua. Ya toh? Cara nu nyewa lah. Arek-arek iki amen nyewa Iya. Pak Pur pamane. Induke Pak Pur jenenge apa? Nyewa. Wah, lah nek sing sembarang. Dadi jagakno sewane tok pelian. Iya, Dadi gak paham jerone. Iku akeh ketua ngono iku, Cak. Anak iki jaga kabeh jagane sewan lah ya entek tinggo sewan. Yo Lah, dadian anu mangkane. kuwi. Ketuane Dadiane saiki gurine kan ngono. ngene to ta, nek mung golek sewan iki tanggapan pisan iki engko gurine mesti ya kurang sing arep calang mau lho. Mergo isine barang sosok gak penak lah. Carane ceritane barang terus lawakan barang kan dadine nek mengandalkan awake dhewe nyewa wong liya lah tanggapane ya mesti saya suwe ya saya berkurang kualitasnya ning nggon kuwi. Heeh. Ayo. Capur Ya. karo Cak Sentot. Ya, Cak Mjek. Acara iki masih panjang. Ya sih. Acara iki lho jagongan Ya, iki ya, sik panjang masalah tentang seni tradisi. Ya. sih. Disambung maneh tentang apa. Ya, ya. sih. Tapi ojo lali, Cak. Ya apa? Saiki tak pasrahno penong. Oh, ngono. Dumateng para pamriksa sedaya, mbok bilih wonten kekiranganipun kawula sakanca nyuwun ngagenging pangaksami. Adicara jagongan menika kula pungkasi semanten rumiyin benjang sanes wekdal kita sambung malih. Sampun ngantos kesupen, tetep pantau wonten ing channel HM Sakirun dalam adicara jagongan. Akhirul kalam wassalamualaikum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.